nyu loro ing gunung ireng Ana sawijine desa cilik ing kaki gunung ireng Gunung iki katon peteng lan medeni Lan uang wong desa kerep ngandani bocah-bocah aja nyedhaki gunung ireng ana banyu loro sing gaib siji becek sijine ala Sing ngombe banyu ala iso kelangan arah. Bocah-bocah padha wedi, nanging ana siji bocah wadon jenenge Sari, sing penasaran banget. Sari kepengin ngerti banyu loro iku dhewe, ora mung krungu saka wong tuwa. Deweke nyiapke bekal, isine roti, wedang jahe, lan senter cilik. Saben dina Sari latihan mlaku-mlaku ing alas cilik supaya wani. Nganti tekan dina sing pas kanggo numpak gunung ireng. Nalika tekan pucok gunung, Sari ndeleng banyu loro. Sijine bening koyok kristal, sijine peteng kaya kopi kental Sari gumun terus ngomong, "Hmm, endi ya sing kudu tak coba?" Tiba-tiba Banyu peteng muni Halo Sari Ayo ngombe aku Aku bisa maringi kekuatan sing ora ono tandinge Sari kaget Lan mundur setitik Kekuatan Koyo opo kui Banyu peteng mesem Wong-wong sing ngombe aku Bisa ninda ake opo sing dikarepke Nanging kadang malah kelangan arah Lan bingung Banyu bening uga muni kanthi alus Hai Sari aku beda aku bisa maringi tentrem kebahagiaan lan pangerten singing penting kowe ora bakal kelangan dalan uripmu Sari mikir Wah angel tenan Nanging aku pengen tentrem dudu bingung. DWE nyedai banyu bening lan ngombe titik wis rasane hangat tentrem lan seneng banget koyok ditutupi selimut banyu poteng kujiwa uh kowe ora gelem kekuatanku sari mesem kekuatan ora ategese kabeh aku luwe seneng tentrem lan ngerti apa sing becik banyu peteng sedih nanging banjure muni guyonan yen kowe kangen aku tetep ono lo sopo ngerti besok kowe pengen uji nyali meneh saring guyu hahaha <tuh> yowes wes besok yen konco koncoku kepengen aku cerita ake carane milih banyu sing bener sak banjure kui Sari Bali menyang desa lan cerita marang kanca-koncane bocah-bocah padha nggumun lan seneng amarga ngerti yen saben pilihan kuwi kudu nganggo atin rurani ora mung koyok kekuatan utawa penasaran wiwit dina kuwi Gunung ireng tetep medeni nanging uga dadi panggonan sinau lan guyonan amarga Banyu loro kuwi isih ngobrol karo sapa wee sing wanita koha.